aku meh cek sound lur. Cek sound nggone pengrajin box langsung. GS Production gawe box center audio center Alpha Sound System. Cek sound lucu lur. Iki nggawa power cilik banget iki. Iki speknya delok dhewe nang internet lur, cilik tenan yakin aku. Corona liyane mandek sing jalan mung tukang bok. Wah, bong anting jentrek mbuh akeh. Berkah corona ya, Kang. Amin. Berkah corona, nek jinguk. Iki jek akeh jare pesenan lur. Nang buku iki buku tulis kebak pesenan inden jare. Gawe bok nunggune 2 sasi tapi nak ditambahi duwite ya cepet. Bisa BPJS ya oke. Oh, krungu to. Iki nyoba center audio center ya Alpha lho. Modelnya DSR 215 custom. Di sini iki asine diarani Canon ngono ya. Oh, nasional, iki nasional. Ngisore internasional. Jenenge bok ngene iki mbah apa iki? Kit, cobanan perahu layar no kopi rek iki lho. Adan lho. Wis bar adan no. Mas, itu nek salate lagi anyar kok. Sampe mungkin Dicek. 4 juta dicek. Suhune ARS iki lho. Kabeh diayahi mbuh ya ora ngerti aku kok. Wong ora gelem bit ngono piye? Lah ya ora gelem bit kabeh diayahi. Elok ngene. Iki sing ra iso digawe ngono apa ning iki? Aku teko sing ra iso wae kok. Gawe anak ya pinter, gumun aku. Bahane lho nak pengen ngerti. Lho nak barang apik iki ya ngene iki menene. Ngene iki dulur suarane rungokno pakai headphone headset. Urung protek kok ora apa-apa. Recommended. Lho lah. Suarane ambyar. Cilena kok ngene. Molo power cile lur. Jarene power-e 300 watt. Bumbune lho. Iki jarake 100 meter ngene iki.
buat 15 meter. Powernya anget. Suaranya ra mundur blas. Kita CR no. Iki speknya sini full SPL lur. Untuk skema box rahasia perusahaan pengen gawe datang langsung neng GS Production. Alamatnya iki Sragen lur. Nak pengen ngerti komen ae lur. Matur nuwun. Cukup gowo speaker karo duit syaratnya gawe box mrene. Gowo kartu BPJS yo oleh dulur. Di sini iki lur SPL 18 TBX 800. Iki lur, speke lur. Ngene iki oleh piro? 1.600.000. Hah? Sekitar 2 juta. Sekitar 2 juta regane. Koil ukuran 3,5 iki lur. 600 watt RMS. Tukunen dijamin suaranya ya menak. Ana rega ana rupa. Iki nggone iki kabeh lho. Gawe jiro lupat petang bok ya. Gawe petang bok. Karyo ki ana. Spek titer iki lho.
bioskop lur. Ambane sidak. Mundure 78. Dure lur, dure. Wah, dure 100 lur rasa 90. Ya waduh. Sing lodet lur. 95 lodet. Ambane juga swidak ya tumbuk imbang nih. Dure 100. Ambane 59. Ya menunggu mau lur suarane. Iki proses pembuatan booking ini ki anu. Nah penasaran komen-komen mawon. Iki son-son profesional Sragen Karanganyar akeh sing gawe mrene tuh. ARS Production, Margo Mulyo dan lain-lain. Sudah gitu aja ya dulur, matur nuwun sampun mengikuti video ini. Terima kasih banyak yang sudah subscribe, semoga sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat selalu dulur, matur nuwun.